Mayan. Wih, jus. Ah, masih cabai-cabean. Angkat. Kita tengok main-main gini, pena ini. Pas, tak pas. Pas. Si cabai-cabai. Masuk sini. Punya pulang. Di sini dulu. Apa? Coba minggir dong. Tapi lek pinggir iki Pak era gede-gede biasane iki. Eh kan. Ah. Nutupan sih, Re. Nutupan yo aja sampean ora oleh. Gede iki. Waduh. Sesuk nih baleni nih, tapi ora ning kene. Pindah mungkin dur. Babone, babone. Yo. Yo, sepira yo. Ayo to, Pakde. Wah, iki. Nanto. Iki lho, gini lho, pas gini lho. Puh, ngiri gak sih kelai? Oh, kan. Selurung, selurung. Yo, angkat yo. Rung kesel. Yo, angkat yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, kedinginan. Yo. Wah, wah. Babon tawes lanang-lanang tawese sing wedok ning endi oh wis cukup tanganku bos ini iki lho Jen Lihat tambah nih, lumayan. Setelah ke, nggak mau makan kau yang kono kena lagi ke. Yes, seneng aku dengan ini. Tak tambah itu, ya golek lagi kanca. Eh, yo. So, so. Wih. Yo. Hampir saja. Hampir saja. Hampir saja. Jek.
jegur bos. Wih, hampir saja jegur. Sak wong-wonge mbe jegur iki. Nakal kowe iki. Taruh duduk. Piro tak gedine? Nalon. Muncul. Nalon. Nek nek dulu. Wah, robon tenan iki. Eh? Wah, iki. Tenan kan, nila kan? Tenan kan? Gede. Oh, mantul bos, babon. Boleh. Wis ora bakal ucul lek kuwi. Gokil. Trek iki. Iki. Nek iki gitu. Hop. Ora ono. Ya. Bra, laling tangi, Bra. Oh, babon. Sirip abang. Iki neh. Mantap. Lanang iki, lha iki metu ngene iki. Oh iya. Lanang iki. Lanang iki. Lanang. Alhamdulillah. Menurut tarik entek. Nyu ngono lho, nyu. Nah. Konalon. Mangan cok susu, kek cukup jan. Kene di pangan. Lae, ndak iki. Wah. Penasaran ngene mau. Di tengah, mulo DJ. Pangan nih. Saya tahu kali sih. Oh.
Ah, strike iki. Wow, iki. Gede. Wow, kita mau. Oh, alah. Oh. Enak ya, Nat. Yo. Ayo pulang. Yuk. Adek kan pesan Kak, pulang lempong ya. Mengkolnya Kak dia. Nyasar kan. Ayo, Adek, beli. Ayo bareng. Hah? Ayo. Ayo, Mas, ayo. Beli. Besok nah ya. Oh. Besok nah oke, wae mana ya? Lek banjir ya, wae minggir. Oh ya nih.